Tapi apol kromo muga-muga entuk jodoh sing becik ya. Kakang sing tak tresnani becik kakang karo kanca. Kakang Antareja berasa kakang Antasena. Ya. Wis anggeni. Ya wis anggeni. Piye? Cah Dendeng. Kene ya, Kang. Dawuhe para pinsepuh wong lanang karo bocah lanang iki wis umure udakara 20 taun kuwi supaya enggak mungkasi jejakane. Lho sing bisa ngene. Lah nitik muka dimahmu omongmu ngono. Wis ajae wis seneng karo wong wedok. Wis saiki kowe kandha. Nek pancen kowe wis seneng karo cah wedok bocah ngendi? Anake sapa jenenge sapa? Mengko kakang-kakangmu cah telu iki bakal budidaya matur nuwun kawit-kawigane Kakang Antasena, Kakang Antareja, Kakang Gathut. Baris wae yo kan, baris wae.
dina semepo wis anggeni nedeng nandang kunjana apa aja angelane lho kok ngomong iki wong saiki cakal mongso ngerti kunjana apa ki apa ora nedeng kunjana kuwi edan apa kuwi lara edan utawa lara kedanan lah kowe ngomong lara kedanan wong wedok adoh ora kunjana barang iki ora ngerti bos sing serangkit bahasane iki bos sing gampang dimengerti karo sing dhewe sani ngono maksud aku gandrung kayu yo lawan bocah saka gunung yo jenenge Endang Jayeng Resmi Ahmad Jani sak perempat begawan Jayeng Sado saka pertampan Cemara Gading sing wong ora ngarep batinku kan Bilang langit ning kalangan anggere panda moncar dengan dengan onan kasolan pajaring naning gegono nasaring mongso ngatiko selamat menikmati bisa kini tadi kowe gandrung lawan putri saka Cemara Gading ana jane perban kawan Jayeng Sado sing jenenge Jayeng Resmi yo lah ketemu udakara seminggu kepungkur nalika aku nyang jagat nyawang medhun ana sendang kang penting detane sirku arep rauk ning kono lan dilarang kono-kono ana wanita ing sisih alian iki malah. Pak Jayeng takoni aku jeneng Jayeng Resmi sing pertama Cemara Gading. Karo kali-kali, Bro. Aku lah cara tuh sing kenterek kok berbeli-beli. Jadi ini bisa gini, seneng karo wedok orang kena ditutup-tutupi. Bocah mau baju Pak Jayeng takoni, pajak ngobrol sedina. Pekasane tak takoni ngomong kowe tak pek bojo ngono piye Cahayu? Jawabane bocahnya ora jawab apa-apa. Ora langsung apa-apa, langsung ngikuti kundane mangklepat Imam Zakah saka sak pangarepanku. Percaya terus mau mengko pemburi. Nek pancen kowe tresno awakku, tembungen aku yang wektu aku. Kowe ora kakek. Ini jenenge Tresno Jarara saka Duta Munggah-munggah. Mangkune ngono dheweke bali prelaka. Kaya dene sebet urutan ranting rasane ngene kakak. Atur kakak mau coba kakak mau seno. Dina sampe waktu wis yo duweni kapan. Kalau ini orang putri sawit lu Cemara Gading yo aja kuwatir. Yen pancen wis pengalaman ora sakjane wis iki ngombrake tangan. Aku gak kanca kang minangka diwakilmu. Aku dene lamare ning Cemara Gading. Yo nang yo. Lebih beri panggung toh.
Wahyu Senopati, aku yang ketemu kakak buko Jorosan. Lakon Ikis Tunggorono, aku karo kakak buko yang Jorosan. Arema aku yang Jorosan apa lagi? Salam bujumu, jadi saya sini, yo. Jaluk mandur yo karo pangundur. Apa sing jaluk? Cukup manik mesti kali bumi. Monggo kuwi sing duweni Moh Betari Pertiwi ing Kailangan. Eko Pertolo. Aduh kena dase. Kailangan Eko Pertolo kuwi lak papane ning jero bumi. Yo. Kula ora urung cukup manik musikane bumi diparingke kelawan Kakang Bumo ora diparingke kelawan aku. Ambune. Apa ini? Iki. Ambune sapa? Lha iki sebelum. Center. Aku barangke ono sebelum mandan. Tuan berarti ya ono. Ada kok pertolongan Iya. Rusak ini bantu kantor. monggo Ora Wis ning jero. kudu anakmu pergulai jalan supaya lanjut ngomongin Ketok gak? Ben ketok. Lah itu Ayo bono ben ketok. aku bisa berbunyi yo tak kon go mulai to. Alah, kira-kira anu Rijal iki ora Lah iki ponakane nikan iki gawa koper iki. Lagi. Ndang ayo. Selam. Kok selang kantuk. Iki rupamu kaya Rizal to. Stephen nek piye to? Stephen yo to Stephen. Ora Stephen ya. anak yayi nopo ini Dana sing diplus ana padha becik satekanmu yo nggir inggih wa Betari nis kala sowan kula bekti kula katur ya wis tak tampa kemreng sing kemurung sungguh pratana ning kayuwangane Komertawa ana migrati apa nggih Ranareja baris kemawon wa Betari sowan kula mriki badhe ngampil wujudipun cupu manik mustikane bumi atau apa minangka sarana dawuhipun adi kula bakal saged